apa tertuang dalam sebuah tembang sinong lagu gawe dhewe yo. Ya Mas, sing suarane lantang aku njaluk wira swara ki duwe pentingan dhewe-dhewe. Heeh. Iki ndelala kanca-kanca wiyaga yo komplit, wiyaga ah. Wijolaras Indonesia full time bengi iki. Oh, ngono ya. Full time ah. Yogane Pak Kako ah. Ora enak sing tuwek yogane nom-nom. Mergo tuwek sithik tak mateni dadi ketok nom-nom kabeh. Ya. Waranggana ya ana 7, wah ngono. Ngomong itu pitulungan. Ya, ya Mas Bowo, Mas Bowo. Ya, coba tak nyuwun suwantene Mas Bowo sing cetha lelagon sinem tak aturke kangge para warga masyarakat. Ya, bersih desa ing Prajekan. Wah, ngono. Ayo Mas, ya. Bersih desa ing Prajekan. Bersih desa iki tandane wong piye, Mas? Syukur ning Kang Maha Suci. Dadi bersih desa kaya ngene iki wujudake rasa syukur. Syukur yang sapa? Gusti Kang Maha Suci yang telah memberikan keberkahan, keselamatan, ya, dan lain sebagainya terhadap masyarakat wonten ing desa Prajekan. Ya, terus maknane ngendi, Mas? Maknane ngendi? Alun-alun sumringah. Ya, luar biasa alun-alune. Wong arep wis ketok, alun-alun sumringah. Wah, iya. Ngono kok setahun pisan ora iki piye wayangan iki. Membangun alun-alun. Ya sungkan mah. Ya, wis cahya. Sadoyo wis hanya wiji. Sing tak aturke ana ngarep sedaya wis hanya wiji kepala desa, perangkating desa, lembaga desa, masyarakat dadi siji. Ya, menjaga persatuan dan kesatuan. Terus kades kang mandegani. Bagaimanapun kades sing mimpin utawa sing mandegani. Jenenge lurahe, jenenge kadese sapa, Mas? Pak Timbulnya topi nunjul. Orang pinunjul, orang mungkin dipilih dari kepala desa oneng Prajekan. Oh, ngono 2019 ngasto kepala desa ya, maaf. Purna jabatan 2027 sing wis apik iki ayo ditutupke lanjutkan Pak Timbul. Oh, ngono ya. Genyong rangoto desa wis terbukti ngene napa desa. Terus memuji rinolan memuji tegese ndedonga rino kelawan mengi supaya piye Mas? Mugi slamet kalih saking sampe sebuah karya lagu ki regane larang no. Oh iya iya. Mau bengi ana ing Rawasari, Gubuk Grobogan Purwodadi. Iki acarane padha bersih desa, ya tak dekne lagu ngene iki. Oh, lurahe ya tak sebut jenenge ngono. Saking senenge lurahe Purwodadi mau bengi tak dekne lagu iki
munggah ki nyawer aku 1 juta kuwi ning Purwodadi ning kene mbuh anu. Purwodadi ini ki yo adoh. Oh. Lah ya rene ngasine anu kok aku. Apa? Sikilku iki nggih, aku ki rada abot. Apa? Apa eneng? Gawean rung ditanggangi ket 2 minggu kepungkur wis ditransfer pelunasan iki lho. Ya. Apa iya? Pak Lurah Bonceng mawon to Pak Lurah. Amun durung lunasi sakniki. Mboten Mas Kakok. Iku pokoke saking seneng-senenge warga masyarakat jenengan saged rawuh wonten ing Prajekan iki kula lunasi hari ini. Dadi asine aku kok Solo kok Karanganyar ning Prajekan Wanaraga iki. Oh, ngono. Lah kadung kelunasan iki. Lah iya. Tapi nek urung kanggo. Iki mau tembange mau dindangduke Mas. Dindangduke. Oh, mana? Ya, coba kayak apa? Wadune bersih desa Prajekan. Dindangduke telung rambahan. Oh, karo ngenteni caire duit 1 juta kok Pak Lurah iki cair ora. Aduh, wis ora wis maringi wis pirang-pirang kok. Ya. Ora, buka saka sarap, masa?
subak